Ikeng ngripta lintang asmara niku wonten ngriki adi kula Dik Galih menika. Nah, tepuk tangan. Ingkang jendor menika lho, Pak. Nggih. Ingkang Dik Galih. Ingkang ngripta lintang asmara. Monggo. Nggih. Pripun panjenengan? Badhe nyuwun tulung mawon. Oh, Mas boten Galih. pareng nembang piyambak nggih, mengke nyuwun tulung Dik Galih. Leres. Ayo to. Mriki, Dik. Ayo to. Apa njot sepati? Wis rasa. Serampat. Mbok niku ya kereten ae, syareten ngono malah. Sia-sia karo anakmu gitu. Ha iya. Karo anake lanang. Nah, alon-alon. Ora nyono ya, Mas. Mas Dalang. Bocah ki bagusnya kaya ngene iki mbokne gur trima kuwi iki. Weh, lah rumah samu mbakku malah apa elek apa piye? Ora sing ngomong elek sapa? Kowe kok gurmung kono kuwi mau. Lah ya ora nyono kok. Nggih. Aduh, Pak. Le, ya didom ta, Le. Iki mbokne iki. Sampun, Pak. Oh, nggih, sembanun sangat Pak Lurah. Nah, jangan Atur sembanun. sembah nuwun Pak Lurah. Atur sembah nuwun, Pak. Le, kalih. Le. Nggih. Wis apa duit? Ampun. Lek mulih, Le. Urung sida. Niki mon di calon kali ibu. Iki lho mbokmu ki kate tak gawake. Serine to. Aja. Sesuk gak ndo nyumbang aja. Sesuk gak nyumbang aja. Aja marut-marut karo mbokmu. Kuwi jenenge rezekimu. Lah nggih. Rezeki anak soleh. Kowe, lah, kowe ki metu kok ngendi? Men metu kok ngendi iki kenek. Kok lek tak di. Metu kok ngendi? Metu kok dalane ya, Le. Lah niku lewat cendela dhisik iki. Ya, diaturake Oh, ya. lagune Lintang Lintang Asmara. Asmara. Gamelan wae, gamelan. Nah. Monggo Mas Nopal, wah jan iki Ayo. ditanjake. Penjahe ponge adoh. Saka Zimbabwe. Oh, saka Wonogiri wah jan iki pokoke nek ra tresno karo awake dhewe ra mungkin kok. Iya. Witekno nek sasi ruwah ngene iki golek pengrawit sak Klaten wis entek ana. Iya. Tujune kanca-kancaku sekolah kok ya do tresno karo aku. Ora tresno ning mesake. Mesake. Sing beduk kae terus rek. Ah iya. Monggo Mas Nopal dados. Mung eling manising ati setiap bisa anduweni marang sang Hyang Laksmi.
bakal serno senadyan lunga ancap sekaraga wis tresna ora bisa dipisah. ayo Ya roroh laras asik-asik siang pantoro ratri mong eling manis sing ati setiaku bisa aduweni marang sang ya Sulasmi janji sabaya mati sabaya mati. wong ayu tresna